Wis dumugi wahyahing mangsa kala. Dumawang kodrat ana ing madyaning wisma pariwahan. Nulat edi endahing budaya tulus. Budaya kang hateges budi daya tuwuh saking oseng penggalih. Tulus kang hameng kewerti saliring pangestu tumuju ing kautaman. Nulat edi endahing budaya ingkang sampun jinempana ing angin cinandhi ing awiyah. Sang putra kekalih lampah nyawa alon tumuju wonten ing sakandhapipun Tarwageng. Ketingal astanya kumlawe hambalang kang kawastanan wasjene kemu sasmita pilih. Sang putra kekalih genya gesang bebrayan mboten kirang saking boga lan wastra. Dumugi papan kang sinandhi sang putra pinanganten kakulaju hambar pekya tinggal laju pinedak ing padha katon pecah saknalika kadya pecahing wiji kumelar ing alam padang sarwa sare pinanganten putri Hamiji ampeyanipun kanthi raos tresna raos tulus raos remen ing penggalih katitik genyane Mas Ayu Sumiati menika putri ingkang tansah mituhu mring kakungipun tansah setya lahir tumusing batin wonten ing bokor kencana ingkang isi tirta wening katon kambang kumambangi Tripuspita warna kantil melati saha mawar menawi nawar ing tembung manis saking kedaling lati dadya pambukaning karyatama saking pepadaning netra tumanep tungtunging nala paripurnaning punya Mas Ayu Hamiji yampenipun laju sembah kalbu hanjeng kumring kakungipun ketingal astanya pun Mas Bagus Muhammad Arifin hangangkat lan hanjunjung astanya pinanganten putrilah menika toh ingkang saged kawastanan hanjunjung derajat nggih derajating sang wanita. Senadyan to derajatipun sami nanging boten minger saking kodratipun pawestri. Sang putra pinanganten sarwet wis sami tangkep asta mring luhuring pasangan. Ing pangangkah mugia dadya pasanganira kang kinudang kudang pandhiring pribadi. Kang kaesti dadi kang sinedya dadya nggih dadi jatuh kramane sang juru sumbaga hangur teri ingkang kawastanan iker nggih panjang ilang mugia panjang yuswane ilang sukertane iker kaputer kaping 3 ngemu sasmita bilih tiyang agesang kedah nglampahi ing cakra panggilingan kaperang dados 3 purwa madya usana kasambet liru kembar mayang ingkang saged kawastanan Sekar Kalpataru Sekar Dewa Daru dalah Sekar Jaya Daru kang rinaget ing kahyangan Salendra bawana dening para widodari saking pamontahing panganten putri kapundhut ngampil pinangka jejang keping wisma pawiwahan. Lah ketinggal saking katebian pun nak Mas Bagus Muhammad Arifin atur kalpika dalah liru kalpika minangka talining katresnan minangka tali asihing sang putra pinanganten sarimbit kang sineksenan dening para rawuh ibu bapak ingkang tansah nyadong nugraha mring Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi talining kastresnan menika ngantos dumugi ing delahan. Yat langening yuang pandra muncang tinan ler kekonang surem sorote tempel
Bilih ketinggal katepian kadya untulipun malang. Bilih sang putra pinanganten saripet kene lelumban ing samudraning gesang. Bebasan nyabrang benawi ingkang ilinipun toya santer saged. Wondene sang putra kekalih mboten atos-atos sing mangke bakal kasempyok ilinipun toya benawi kala wau. Anang ingkang Rama tansah nuntun ing kautaman wani ing bebeneran jrik ing kanestan. Katingal pinanganten sarimbit anggendrong hambopong ingkang saged kawastanan lan kaentos sawung. Menika ing sasmita bilih pun Bagus Muhammad Arifin. Mugi saged dados agul-aguling kulawarga, saged dados jagoning kulawarga. Sang putra kekalih nglampahi tata cara peparinging Gusti kang linangkung. Rahayu, rahayu, kang tapara sidu panggih begya mulya ing donya tumeka delahan. Lah menika to ingkang saged kawastanan bobot timbang utawi tumpak pakon. Terjemahan para daerah perkateng pinilenggah ingkang tansah kula tresani lah menika toh ingkang saged kawastanan bobot timbang utawi tumpak pakon ingkang kemusuraos ringgih minangka pepunden pinanganten putri menika boten benten-bentenaken antawisipun putra mantu kalian putra piyambak sedaya kaanggep sami kadya putranipun piyambak. Sampurnaning sang putra kekalih menika nglampahi bobot timbang katur dumateng kadang pisan kula aturi jumeneng saking palenggahan tumuju wonten ing wiwara ngajeng ing mangke katuran lenggah wonten ing satengenipun putra kekalih pramila saking punika wonten ing kalenggahan punika katur dumateng kadang pisan kula aturi jumeneng saking palenggahan tumuju wonten ing ngajeng wonten ing kwadi lenggah wonten ing palenggahan kang sampun kasemadaken. Satrikipun lah menika toh ingkang saged kawastanan Habisuda putra winangka raja Setina ratu sedalu. Sang putra kekalih wis lenggah anggana raras sinanding patah sakembaran ing samangke katur sepisan malih dumateng kadang pisan saperlu jumeneng saking palenggahan awit ing mangke badhe nampi sungkeming putra kekalih pramila saking punika wonten ing kalenggahan punika katur dumateng kadang pisan kula aturi jumeneng saking palenggahan tumuju wonten ing wiwara ngajeng